Depita yuk ngonten. Bisa. Gak gelem Mbak pure Mbak. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini Mbak Atun. Ameh gawe kue guys sakjane. Bersama Mbak Atun ya. Sudah membawa alat-alatnya, Iki, Mbak. bahan-bahan. Wis digawa kabeh Mbak. Alat dan bahan. Open cilik. Open mini. Apa digawe kue guys, tapi tidak jadi. Pindah haluan, balik kanan, ora sedo. Depita gak gelem ngonten nih Mbak. Kalau gak gelem dijak ngonten ya nah. Ure dekne, ndek iki ngarep-ngarep awake dhewe. Heeh. Ora sida. Sampai keturun. Si piye digoleh neh? Heeh. Waduh. Terus ngono guys. Digo mulih Ini nah. yo, Mbak. Terus juga roti. Bisa. Jadi, Mbak, atau yo lagi jahit guys. Heeh, iki lho lagi jahit lagi dibarno. Yo nan. Terus nek ngono iku apa keluar guys sama Mbak Ida. Iki mau sing Mbak Ida tapi Mbak Ida bubuk. Terus udah bangun, ki mau WA Denda. Bangun terus akhirnya Denda telepon aku, Mbak, Mbak, ning Mbak Ida sih ae ngono kuwi gawe kuwi suwe apa ora? Suwe yo jenenge gawe kue, heeh, gawe kue-kue ki mesti suwe. Terus wis Mbak, sih ae ngomong ngono. Mbak Ida wis tangi Elsa nang jemput sik. Ki aku tak jemput Mbak Ida sih. Ya wis guys. Ngono ae nanti dilanjut ya keseruan kita hari ini. Sama Mbak Atunya dipengen dulu guys. Ditunggu ya guys. Nunggu Depita lega guys. Tak sindir apa ora? Depita, nunggu Depita. Nunggu Depita gelem dijak ngonten sih guys. Cara aku mantar, Mbak. Wes guys, cus. Jam 1. Mulai jam 1. Wes guys, ini aku lagi sama Elsa. Mbak Ida lagi mandi guys. Siap-siap. Iya, Elsa tak ambil aku. Enggak guys, kuncirannya guys. Mana Cah? Ini Cah cantik. Dek iki sak cuwek guys. Jarine ndek nginane kan aku rene mbek Mbak Maluki guys. Ambek sapa? Kinara ketoke yo. Numpak bajai, lah bajene apa jenenge? Lurus, wis lurus, tak dadani, ndek meneng ae terus wis tekan kono jadi Mbak Ida nangis. Iya Cah. Dia lagi lihat kucing guys, dia suka sama kucing. Yang mana kucing lewat, meong-meong, kucingnya hilang, digoleki Elsa. Mana kucingnya? Kucing, anak kucing. Ya, sepaneng guys. Mas mana Mbak Ida sebar mandi tak lanjut lagi. Hore guys, ini aku jemput Elsa. Mbak Ida sama Elsanya udah siap. Ki mau Mbak Ida macak guys, tak gendong ki gak ngenek noi. Terus Mbak diparakno ning kamar ae. Gak usah sandalan, Mbak. Gak usah. Mas yuk kita berangkat ya, Cah. Yuk kita berangkat. Caca sudah cantik. Roh mama iki ganti klambi, guys. Dadine oh iya, pakai sendal ngik. Lek ta, kula tilar rumiyin nggih, kalih niki Elsa kalih Mbak Ida. Terus walah sandalnya guys. Cici tenek unine. Wis ora gelem Mbak dijak. Ngono ae. Angel lho, mendung ketoke Mbak ya. Iya, iki mendung Mbak wisan. Tapi kok langitnya yo padang. Sing kono Mbak, sing kono mendung, nek sing kono langite padang. Oh guys, wah. Kelengkenge wis woe tambah akeh guys. Oh iya, wes. Ya wes guys, Mbak Ida wis nganu kita ke rumahnya Elsa. Nanti dilanjut lagi di sana. Cus. Oh guys, mendung. Lah, Halo, loh, ditungokno Jessica Bandu. Bandu yang ada Halo, Eca, kira Cah? Kakak Kinara Cah? ini Salim. Salim. Ora belum. Ayo duduk Cah. Duduk sana Cah. ayo duduk sana yuk. Duduk yuk. Senengnya Mbak. Ayo duduk sana duduk. Eca duduk Eca.
Tuh sendalnya dicopot deh. Eta. Ba, lagu yu wesan. Es gelem guyu. Ba, lagu yu wesan. Wes salting. Sering kince, Mbak. Kan yang bener nggak Lah dekne yo obah iki. sering kince. Cah. Keladin, kakak. Kamu mau kemana? Kamu tidur tadi ya? Tidur kamu. Sampai dia melok turun di sana. Iya. Kampanye Apa? Ngene iki soalnya iki penake iki turu, guys. Aku tapi kadang iki Mbak yo. Nek apa jenenge ki ora turu ki aku ora iso melok turu. Iya toh? Heeh, dolanan HP. Aku mak siut ngono kuwi turu. Kadang yo iso, kadang yo ora iso ngono. Dendeng itu, Cah. Eleh, isin, eleh. Belum melok uang kayak ini. Eleh. Dia mau mbak Ida dandan dia tak cekel segelem. Tak yo mah tenan. Berarti aku langsung dikon gendong. Ngomong malah ning lanang. Oh, alah. Jadi aku kan gendong tapi aku kan malah oh. Lah kamu tega jalan sendiri, Le. Gendong. Alah. Kucire cepate kupu-kupu. Dene pancen nganu. Karo Mbah Damis yo ora gelem saiki. Iya, Mbak. Ini kan sempet gelem yo, Mbak yo. Ini bude Indo. Dendeng. Kinder Joy santeng ya. Kinder Joy. Kinder Joy, enak bule. Elsa ya duwe ya, Mbak, ya cepat ngono kucir ngono kuwi. Bandu. Mbak Ida sampean karo Lestri alhamdulillah dapat rezeki dari Mbak Eva Atika Sari ya Mbak ya. Ini apa namanya? Mukena. Jadi bisa untuk sampean Lebaran. amin. Iki sekalian langsung tak pesan ngene ya. Jadi iki dikiriminya untuk Mbak Lipa, Mbak Sis, Mbak Ida sama Yongsri. Jadi ini pesannya Mbak Atika seperti itu ya guys ya Mbak Eva. Ini, ya toh, 4. Sampe udah milih sing ndi? Sampe mbak soalnya lho, enek sing pink, enek sing hitam, enek sing apa iki? Warna Pastel. warna ini iki karo apa iki? Abu-abu. Buka. Iki lah buka kepu, Mbak. Buka sampean buka sih ra apa. Aku kirane warnane Terserah sampean seneng sing apa. Iki Mbak Ida pertama loh, Gi. Iso milih. Buka sih kamu. Wangi buka. Kae malah diparingi rolas yo kae yo. Malah bingung Mbak nek milah. apik kabeh. Apik kabeh. Nek tase iki lho. Ono tase kabeh, Mbak. Tasnya beda-beda, Mbak. Ono tase kabeh, tapi beda-beda bentuknya. Bentuknya tasnya ya beda-beda. Ini motifnya. Anu pas biasanya ngene ku Mbak buat mukae coba sampean tes soalnya kadang beda-beda. Enek sing model rengget-rengget, enek sing koyo ngene. Taline gede, soalnya taline Nah, cilik. itu kan tali ku modele. Taline gede. Itu tali, model tali. Do Elsa mau Elsa. Elsa mau. Oh sing dengi Mas digo Mbak Mas Mandor yo, sing ngene Elsa pink. Waalaikumsalam. Salam, nggih. Mak Pa, enten tamu. Nggih. Nggih, siap-siap. Enek Mbak Ici. Iki model ngono, nek iki model ngene. Nggih. Kerja, Pak. Aku mboten ngertos iki, Mak. Sumpah ya, Mak. Ayo Mbak Ida bingung. Ini soalnya. Nek iki ngene, Mbak. Ini kok mbok ikutan di tren. Heeh, iya. Kuwi kok nggenku hitam wi padha plek. Tali. Nek iku gak patek rame, Mbak. Maksudnya rame niki ngene. Ini sarta. Ini. Terus iki sing warna hitam. Iki warna hitam kayak ini. Ini sore tok. Heeh, ketok iki sore tok sing kok iki. Mbak tak buka ya. Tak apa-apa, bukan. Warna hitam. Iki modelnya memang kainnya sih lucu-lucu ngono kuwi, guys. Jadi emang kode kabeh kita yang dikasih sama Mbak Eva kemarin ya seperti itu. Sama. Mau dipakai adem. Mbak. Dinggo ya. Dinggo. Padha Mbak aku pengen ya hitam. Iya nek nganggo di anu Mbak karo salto apa karo jengking ngono ya ora apa-apa. Dulu ade. Sini sama Dulu ya. Ora kelem saiki. Gak apa-apa, nggo kudungan. Elsa tutup biru. Lebokno rukok wis. Ya Allah, kayak gini sinten, Mak?
Enggak ke apa? Sini Pak Ehan Joko. Pak Ya Allah Pak Mas Haji. Spesi. Ya Allah. Sapi. Apel. Iya Mbak Pindah. Iki iso digedhekno Mbak iku lerekan Oh, iya, iki gulunge. Mbak. Heeh. Misal Nah. nih, iki sampean ngene, kayak ngene. Nah, Ya, kuwi iso. Misal kayak kan kadang Dinggo travel ngono kuwi to. kayak ngono kuwi to. Dinggo lunga-lunga. Mari guys, wes. Yang Sri pilihno Mbak. Yang Sri. Jenengan sampean anu apa? Nek Sing kuwi wong tuwek kalem. Sing iki. Biasane wong tuwek senengane sing kalem. Iki ngene modele yang Sri. Iki warna apa lah? Kayak modelnya kayak Kok ijo. ijo-ijo abu-abu ngono. Iya, warnane ya. Iki po, yang Sri. Iya. Ya wes iki apik iki. Terus ya wes. Kinoy? Wis mau ngene. Ya lah kok cah sekolah ya. Dene aura lagake kuat iso. Kayak Bu Ane. Wes lek Sri ini wes mirip guys. Iki dadi apa jenenge mosok Mbak Sis kan kuping. Ya iki Mbak Lipah lah. Ya Mbak Lipah. Mbak Lipah kan masih jiwa muda. Iya, ngono. muda. Jadi ben nganggo sing cerah, engko sing Mbak Sis ben nganggo sing rondo. Terang, rondo terang iki ngono. Wes guys. Iki langsung diparingno Mbak Lipah ayo. Iya. Apa Mbak? Oh, Eca mau. Elah, Eca mau, Eca. Elah, isin dekne salting. Dene iki saiki Saiki isinan dekne, elah. sampean ki nek sore ambek Mbak Wati ki ning ndi? Oh, kadang tuku pil, Mbak. Takjil. Oh, ana nek madhepe rono iki enek dodolan no? Oh, rono to. Heeh, kapuan. Oh, ya sing anu sak dari jembatan kuwi cedek yang sama kuwi. Heeh. Wah. Iya. Pantesan badanku kok bolak-balik. Sering roh sampean Mbak Mbak Wati. Iya, Pak Montor ya toh? Sampai numpak mobil. Ya kadang numpak bajai, kadang numpak motor ya pedok. Iya, anggar setiap sore ngono. Iki kan ijak jalan-jalan anggar sore. Loh, Sana. cah nek dijak numpak bajai mau Eca. Ini kita ngisi, Mbak. Iya, pas Masa? sampean mulai lho. Iya. Heeh. Oh, dekne wis tak pedhaki, Mang. Apa, Nduk? Nganu Mbak, paling pengennya sampai sampean Mbak. Yo. Iya, dek iki wis. Heeh. Dek nani ya tak Ya jak. memang apa senengane ngono iki. Iki tak ana. Ini mau ini. Nek kono mau ning kamar dik mau. Mbok lempit kaya apa iki ora ngarah iso rapi, Mbak. Iya. Wes inilah. Soalnya bahannya lho. Tapi apike iku gak gampang lecek, Mbak. Iya. Pasti kan ikan yo Lho, iki apa apa nih? sih? Sajadah, Mbak. Sudah. Nah, sajadah muka tok ngono kuwi. Muka ngono kuwi tok lho. Wes, Oke, kita jadi mau kemana nih? iki Mbak Ida, iki Yong Sri. Iya bener Mbak Yong. Iya, bener. Yong Sri. Mau kemana Cak kita, Cak? Dadah. Mbak Ida urung persiapan. Siapa namanya? Iya mulai Lampung. Ya Allah. Mulai Lampung, guys. Heeh. Gentenan yo kene yo kono. Tapi nek ning kono yo ora iso suwi. Heeh. Semoga Elsa anu ya kerasan, enggak rewel ya, Nduk ya. Di rumah yang baik ya. Ketoke wedine ning dalan ya, Mbak yo. Ini pas nang jalan ngono lho, Mbak. Kok dek iki ning mobil kae yo. Ketoke nek rada Semangat. piye kan dekne gak nyaman. Ya bismillah moga-moga Elsa pinter bobok terus. Pinter, wis tok bismillah. Nggih. Pancen anu mau ketemu Mbak ya, Nduk ya. Tapi lagi iki ya Mbak dijak lunga adoh ya. Tapi bocah cilik nek misal orang mbok biasa yo kene gak ngerti kapasitasnya. Heeh. Yo kan Mbak, yo Mbak Ida yo. Lah nek ngenteni gede yo nek semisal umpamane wis gede tetep rewel kan yo gak ngerti. Jenenge bocah cilik yo kan. Malah penak sih. Nah, malah iya Mbak. Kok misal ape jalan-jalan ngono ku yo sak kinarang ngene iki ditumpakno stroller ngono anteng dekne. Lah nek misal wis sak Elsa ngene iki dekne nek gak nyaman wis anu. Wis ngerti, Soalnya wis pas paham. ajak Gembira Lokaka ya Mbak Ida yo. Kayu wis mulai ngono jarene Mas Mandor piring ngono kan. Iya, ayo naik mobil. Terima kasih Mbak ya, Mbak Sophie. Mbak Eva. Mbak Eva, terima kasih banyak. Semoga rezekinya tambah lancar. Amin. Diberi umur yang panjang. Amin. Kesehatan. Amin. Terus
karek Mbak. Doa yang terbaik pokoknya nggo Mbak Eva. Terima kasih Mbak Eva. Amin. Ayo Elsa. Ayo kita kemana ini? Jalan-jalan. Oke guys, iki lanjut. Iki kan sini mau ngasihkan ini untuk Mbak Lipah. Oke, ini yang tentu rezeki saking Mbak Eva, kagum Mbak Lipah. Niku mau kena mak. Nah, ini Mbak Lipah nggak ada di rumah. Kitane guys, kita hormonnya nggak diangkat. Jadi Mbak Lipah butuh tenggriyo nggih mak. Mau. Lah niku enten tapi Tapi ndek wae medal kali potong sepuh terus pun mantuk ngoten lho. oh alah, gak medal. Nggih pun berarti kula titipke mawon nggih. Soalnya jamnya juga wis anu guys. Nek ngenteni kok ndak kita nggih nggak upload nonton niki saking Mbak Eva Atika Sari. Terima kasih Mbak Eva Atika Sari. Semoga sehat selalu panjang umur. Amin. Atas berkah barokah dan Mbak Jessica, Mbak Indah, Mbak Palukis yang ngantar muga-muga yo sehat selalu panjang umur. Amin ya Allah, amin. Matur suwun Mak, pantunganipun. Amin ya Allah, matur suwun Mak. Nggih pun nek ngonton mak niku semua nduk peteng grimis nggih. Mboten niku jemur nggih, jemur Jemur ke sithik tok, terus nggih istirahat tok. Tidak keplongor Mbak. Nek wingi keplongor nggih. Wah, nek wingi kuat. Dek wingi soalnya panas nggih Mak nggih. Bar dek wingi udan sedina utuh, terus panas. Iki terus hawane walah guys mendung lagi. Mendung lagi. Monggo yang dilanjutno kok Jawa, ora nundung kok kontene enggak udan. Nggih. Nggih ampun nganten mawon nitip kagem Mbak Lipah nggih yang biar disampaikan. Ini tak sampaikan Ya. nanti kalau pulang. Dek nyanyo, pokoknya Dek. lagi tidak anu guys, tidak Dajinan. berbaju. Ya. Sumuk cah lanang. Lah, paling Mbak Lipah anu ngonten nggih. Ngonten kalih Mae menawi. Nggih pun nek ngonten aku tak lanjut ya, matur simbah nuwun. Pamit riyen langsung. Terus guys kita lanjut dulu nanti. Diteruskan lagi guys. Halo Eca. Ya Allah Elsa, jupuk jajan kok yo mok satu Leca. Eca. Oh alah, Amit gimana Sun? minta dong. Mbak Mal. Tante Ele. Nek isi di ronge kembang kempis. Cah? Isin dek ning. Ele. Pengisi. Ele. Minta. Nuwun Mbak Pal nuwun. Ele. Ele. Yo jane yo wis isin-isin nih Mbak yo. Tapi ora kadang gelem kadang enggak guys, kayak ngono. Dek ngenane yo pengen dijak numpak bajai, tapi ya Nangis Mbak sampean yo mari orang mudeng Mbak yo, masa orang iso ngomong kan. Heeh. Pen nangis sih bajai. Yo nangis bajai. Anggete iki pengen Anggete iki pengen melok, kan wis tak jak to. Tapi ndene pengennya mbek buke ngono. Oh, ala wis mudeng wis duwe karep Elsa saiki lho. Pas Mbak Indah gak sih? Ning ndi? Iya Mbak iki barang terakhir kan ku ya Mbak ya. Oke, Mbak Rara iki lho. Mbak Rara Mbak Sukma ya. Yo dek minggu kae to, yo. Lho ki nak traki. Oh, gini. Oke guys, ini kita mau jalan-jalan sama Eca. Malah wis mendungnya peteng. Minta Ca. Ya mau pelengeng ngono. Tante minta. Guyu dong. Jadi nek mote apik ya seneng ya Mbak yo dek nih. Ini bocah Mbak yo. Melek lagi gak apa-apa ning ondenan. Nangis. Wis kuwi sampean sok nek wis duwe cah cilik mudeng rasane. Mudeng. Arep ndekne ape ora turu lah ora apa-apa, sing penting nek nangis lah sekarang kabut bingung. Soalnya mari bingung mau ngakeh yo nan yo nek wis nangis sih. Soalnya kan urung ngerti karepe. Angkatannya dia gitu iki. Biasa. Apa aja? Iya. Oke guys, kita mau jalan-jalan sama Elsa. Jadi kita mau ya karo Yong Sri bareng guys, tapi Yong Sri pulangnya bar maghrib ya Mbak, berbuka. Kok malah Nek- lagi bengi-bengi ya, Mbak? Nek poso Soalnya berbuka. berangkatnya jam 8 Mbak. Oh, awak rada awan ya. Mulai jam 7. Paling ki nek matok buka kan akeh sing berburu nasi padang paling kok. Iya mungkin. Dadine iki Yong Sri kan apa melayani
ngono guys. Ya sudah guys, kita OTW dulu. Kita mau kemana diikuti terus pokoknya. Wes ya ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Cus. Dadah. Isit. Le minta Mbak Pan. Le. Iya. Kon mek dhewe aku.